Kok selolinge? Duh, pasti rebutan maneh. Kene jupuken lek iso. Rene jupuken serolinge. Wes, aja rebutan ae. Jebul dhisik baru tak kei serolinge. Iki wis bengi, adem, aja jempur nak banyu. Sepurane. Lah kok iso? Aku duwe watu apik, gelem ora? Bayarno serolinge, apa kaca kita pecahno ben kowe ra iso ngoco maneh. Aja. Ya wis, kene cepet. Bayarno serolinge. Cepetan. Cepetan. Ngelu siraku ndelok kon kabeh rebutan, aku tak ngale wae. Kacaku, astagfirullah. Cepukan kene lah iso. Aja dijebulno ning banyu. Nah, ento. Loh, kenapa iki? Kenapa iku? Loh, aku apa? Kenapa iki aku? Tolong.